topo kurang guling elinga salajat meka yen wacana kudu manis elinga salajat meka yen wacana kudu manis Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Kawilujengan karaharjan miwah kasantosan tetepa sumanding kajiwa lan kasarira temandu ingkang panggugati sumrambahipun kula lan panjenengan sami nuwun kala nuwun para pinisepuh para pepundhen ingkang tuhu hanudarmu para nayakaning negari satriya kusumaning bangsa ingkang tansah rumeksa dhateng karaharjaning praja ingkang tuhu wicaksana. Boten katalumpen sedaya para alim miwah ulama ingkang rinten miwah dalu tansah sumanding kitab suci wayuning Ilahi babar pisan minangka panuntun ing kiblat ing panembah dhateng kawula dasih kang pantes pinundi saha kinabekten Parwa widodara rahayu ning atur kanthi ngenepaken raos ngeningaken pancandriya monggo-monggo Bapak Ibu Kang Mas Mbak Yulan sedaya para adhi sekalian sawetawis kula dherekaken ngrajut budayaning punangga sinawung manuku puja miwah syukur kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi mapinten-pinten kanikmatan kanugrahan katiti wonten ing siang kaludhangan menika panjenengan sami duh para pepundhen kepareng silaturahim wonten salebeting upacara bahagian prasaja tumapaing gati biwadaning sang pangantian kekalih boten katalumpen do para tamu sholawat miwah salam tetep kita pepetri sesarengan pun sanjungaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sanget kita tenggo syafaatipun wit wonten ing alam donya dumugi ndelahan mangke amin Allahumma amin. Sinurung saking sedyaning kayun binugah saking prentuling manah miwah binuka saking sedyaning nala parikedah kula pun taruna kang miji saking wali gukun cumantaka babar pisan minangka pangendali wara juru panatawara paranggabyantara tinimbalan king kesdi megugati pepundhen kula Bapak Suyono miwah Ibu Sumini ciptaning galih duh para tamu Bapak Suyono saribit garwanten kalenggahan menika kepareng netepi darmaning sepuh mahargya siwinipun ingkang dahat kinasih sena ngasma Diah Ayu Roro Erika Septiani sarjana hukum ingkang nedya kajatu krama dhaup kaliyan jejaka pengpinilih sena ngasma Bagus Ferry Herlambang sarjana hukum jalutanaya piyanipun Bapak Sukamto miwah Ibu Wahyuning mijil saking Gentan Baki Sukoharjo Jawi Tengah Prejana sampun tukap titiwanci tumapa ing gati wisudaning kakir temanten duh para tamu berkah pangestu panjenengan sami mugi katung prapta datar kasing temanten kekalih ingkang kepareng binanduning akrami sekeca lenggah ngantos rampunging gati nuwun Allah nuwun. Oh
Brayanku Pancasila mangamban Indonesia langgeng miwiti pahargyan do pratamu monggo piyambak sami kula dherekaken maos basmalah sesarengan nyebut asmanipun Allah mugi-mugi pahargyan menika mangke saged lulus niskala monggo sedaya pratamu kula dherekaken maos basmalah sesarengan Bismillahirrahmanirrahim mugi-mugi kanthi nyebut asmanipun Allah pahargyan kalenggah menika mangke saged purwa madya wusana kaleksanan kasembadan lulus niskala tanpa nggih pambengan sakara-kara amin Allahumma amin. Salajengipun katur dumateng kemegugati monggo Pak Suyono sekalian garwa Pak Suyono monggo kepareng tumuju panti pambusanan temanten putri Pak Suyono mangke panjenengan ngapit tindakipun temanten putri kairing Dumas Talampati. Katinan saking Mandrawa Bapak Suyono hanggandeng keng garwa tumuju panti pambusanan temanten putri monggo Bu Ayu sekaring kedaton kaapit Rama Ibu kekalih kairing putri Dumas Talampati jengkar saking madyaning panti pambusanan manjing Puraya Agung lampun Tocinandra katon mijil wigaring tias Duh biyong rembulan wus ayo kono desanya gamelan Lokananta ingkang nabuh para dewa sesindenan para widodari dumeling ing angkasa ungeling ketawang mijil wigaring tias tembang mijil kang sinanggit dening para wali kagem siar Islam natkala ruhun natkala semanten tetembangan kang dipun rakit dening para wali milai saking Mas Kumambang mijil kinanti ngantos pungkasaning tembang wonten 11 menika pucung wonten ing ombaking jaman rame tembang mijil kagem manembromo miyosipun temanten putri kang dipun apit dening Rama Ibu kekalih kairing putri Dumas Talampati katinon saking Mandrawa cemlorot Yayah Sesotya coplok saking madyaning embanan batobat temanten putri Diah Ayu Erika Septiani ayune ora ana kang ngungkuli katiti sarira jenar bengkle keris mustaka sedengan mahesan rek maca mengemak ngembang batung netep patap lir tinata ati-ati nguduturi sinome micis panjerah palarapan nyela cendani rek mau kang ginelung sinawung cunduk mentul jejeg tengah doyong pinggir
Kenarya lumaksana apa nang junduk mentul kaya bisa ngawe-ngawe marang priya kang dadi pilihane. Dasar wanudya galak ulat raga karo naga ganes merati. Bombrong saya mencorong besengut tambah patut yen nesu malah tambah ayu apa maneh yen nangis batobat malah tambah manis. Ngagem busana prames warinata mimbuhi keneping kang para samya miyat. Lumaksana memetri kagungan Jawi gegolang kabudayan ingkang endah tumapak wonten madyaning marga tumuju wonten madyaning Paneratagung nenggih sasana pangenggar-enggar kursi pinajang balik kang winangun mangkono Bapa Sunan ngonandika nduk inggih Rama bombong atine bapak dina iki ya ngger bapak lan ibu bakal tepi wajibing wong tuwa kanggo sira nduk Erika Rama matur sembah nuwun semanten kenging katresnan paduka Rama dhateng kang putra kekalih kenep rasamu ya nduk wening napa candriyamu aja tumpangsa jroning pikirmu muga-muga wayu judhu biasa jiwa kanggo kowe ya ngger bocah kuning Rama kula namung nderek dhateng panjenengan Kanjeng Rama bener ngendikane bapakmu ya ngger Erika Septiani. Muga-muga pangestune wong tuwa lan para sepuh bisa kanggo pancatan nggonira nggayuh kamulyane uripmu besok ya nduk Erika nggih Kanjeng Ibu gono-gono ngger lunggana madaning sasana pangenggar-enggar ya kursi pinajang balik kang winangun kenepna rasamu weningna pancandriyamu aja tumpangsa jroning pikirmu muga-muga wayu jodho bisa sajiwa kanggo kowe ya nduk. Darbe tekad tojo menggrang menggring kene ya nduk Erika lungguh sawetara ya ngger jebu prabden Bune iya Pakne sakwise anakmu lungguhna madaning sasana pangenggar-enggar keana praptaning warara lan jejaka ngestakaken dawuh Bapa Suyana menika kula ngaturaken boga jenar jangkep monggo kula aturi nampi kagem syarat sarana mahargya dawuh ingkang putra temanten kekalih mangke Bapa Suyana bombong atine ingsun bebasan tan kena cinitra ning ukara uba rampe kanggo manembromo tumapak ing dawuhing anakku tak tampa kanthi suka jrenalan ingsun bune iki sego kuning utawa boga jenar ditampa iya Pakne saperangan uga kae ana praptaning warara uga nek ra kleru kae iki Betari Warsiki Purbasini manginengka pangeja wantaning para widodari jejering pagrayu ngestakaken dawuh Bapa Suyana monggo kula atur nampi ugi uga rampe kagem manembromo mangke tumapak ing gati dawuhing temanten bisa sirna godha pangrencana
nemu bejo sak garwa putra lumintu besok temekan putu borampe wis ingsun tampa Warara lan Jejaka ngestakaken dawuh apa Suyana sakwise borampe wis ingsun tampa pangawaking Puspitawadi wujute kembar mayang sakembaran kayu klepu Dewandaru gedang mas pupus cindhe tapas limar parijata kencana miang debok swasa mengko uga tampanana oh ngaten mangga menika pungkasan penjalan tampi kageman Brahma mangke lampahing dauping temanten iya tak tampa uga wis tak tampa kanthi suka jrelaning ingsun kembar mayang tampanana Warara saperangan mengko oh ngaten injih Bapak Suyana kayu klepu Dewandaru gedang mas pupus cindhe kang mubyar-mubyar yayah tontonan swarga loka maragi tumuli tampanana manggala yudha satra kembar istakaken dawuh ya mung welingku sepisan aja nganti ana alung pupuse kapindho rontok gegodhongane yen nganti cilik ana rusak kembar mayang tak elokke dosa kasra sandang mula awit saka kowe werdekna apa kang dadi arane kembar mayang laju manjing pangrantu anak lanang kang bakal dawi suda ana ing dina iki palarna sing nyampleng pelok enem kembar mayang iku ngarani kembar padha mayang iku sekar anang sekare jambe yo pepengenan neraki mantan astrelan priyo kawisuda pinaringan berkah rahmating wang widi satema bagya pambedoling Kalpatarusa kembaran Kiai Dewandaru Jayandaru luprengkeng kathah kembar mayang nirbaya nirsansaya boten dangu malih dauping temanten daya tumuli kawiwitan mongko katur dumateng sedaya panekaring temanten pangombyong temanten kakung mijil saking Gentan Bakti Sukoharjo Jawi Tengah monggo non kenen nyamaptaken kanggo nderekaken tindakipun temanten kakung nenggih Bagus Ferry Herlambang sarjana hukum manjing wonten madyaning Puraya Agung wonten nelung tinampan mangke sak sapunipun panggih temanten
desa mawa cara negara mawa tata. Pangapunten sedaya pangombyong temanten kang mijil saking Sukoharjo makmur Jawi Tengah monggo non kene nderekaken tindakipun temanten kakung dampyak tandrane Yayah Mahesa kang ginelak kebugiro pelok barang. Gerak sumanak sumingkir saking raos kuwatir girang tanpa sumelak wetan ana janma kang ganggu kamardikane menika warnane bagus Ferry Herlambang sarjana hukum kangge temanten kakung kairing sedaya panekaring temanten kakung kang lumaksana kanthi hurut runtut ingkang sarwa patut jajar datang gelek ing sedya datang warsuh datang tumapa ing titilaksana sorak kanggo muruh sedaya para tamu kakung putri asung pangkormatan dhateng lekasing temanten kekalih ingkang kepareng miwiti upacara panggih pangudi gawing penggalih sampun prapteng ungganing tinuju sedaya para tamu kasuwun jumeneng utawi ngadeg sawetawis kadang elektron campur sari Mas Sigit kepareng membalung jagung sedaya para tamu monggo kasuwun jumeneng rumiyin pujangganing payiwahan Eyang Suwardi Purbanata Siya Gadeyan monggo Bapak Ibu para tamu ngadeg sawetawis monggo sedaya para tamu jumeneng rumiyin monggo Bapak Ibu ngadeg sawetawis asung pangkormatan dhateng lekasing temanten kekalih ingkang kepareng binanduning akrami pujangganing payiwahan Eyang Nata Siya Gadeyan wonten sangandhaping Tarupagung wantine tumapaking panggih temanten binarung selawat srokal Allahumma sholli ala Muhammad. Salam
sedaya para tamu kasih tenggamane Bapak sholli ala Sayyidina Muhammad. Anakku ngger bocah ayu bocah kuning do Erika lan Jirole Ferry Rambang dawuh Rama lulus sekolah dawuh pira ya ngger ora ana alangan sawiji apa bisa mahanane kanggo pancatan ginurung gayuh kamulyaning urip kene kula sakwise sira miwiti upacara dhaup ana sak ngisoring tarub ya ngger tak ganti Rama ibu manjing ana madyaning Wisma Jati sawetara lungguh sawetara ya ngger sernakno ewuh perkewuh dirgama sangga runggi wis tak dawuh Bune piye Pakne sakwise anakmu lungguh ana madyaning Wisma Jati ayo kene dikanthi manjing ana madyaning sasana panginggaring kursi pinajang balik kang winangun Bune saya Pakne wis ger ayo tak ganti karo bapak lan ibumu manjing ana madyaning Puraya Agung katinon saking Mandrawa tindahipun temanten kakung putri kapit Rama ibu kekalih manjing Puraya Agung katon moyo candrane sapunika sampun rawuh temanten kakung lan putri pindha sasaka tumedhak bablas keladrang temanten anyar Mas Sigit sajuru-juru jurusane Pandhawa yo eta kasih temanten Olo anak sapake Osati kotangan Rokone bebrayan
tor bayang aku sakirine eko pira maladra Talang pati madal pasilan duh para tamu kadang sing mandruwa jajar sumanding kagem manten andon sini siap kancik jenenge tresna lulumban telagane asmara yo saben dina mung lamun angen-angen marang yayi nadya urip bebarengan bunga susah dilakoni apa tega lan pon kakang tresnaku ra bakal lali duh para tamu kanthi rahmating Gusti kawibuhan berkah pangestu panjenengan sami tumapaing panggih temanten nirbaya nirsansaya jajar sumanding andon sesinisian Diah Ayu Erika Septiani sarjana hukum mewah bagus Ferry Herlambang sarjana hukum andon sesinisian ngancek dununging tresna lelumban telaganing asmara boten kata lumpen dilo-dilo kang rama ibu mas paosaken dhateng lekasing temanten kekalih murid sageta nuju prana para tamu kakung putri murid saged jangkeping pahargyan malawi tata tela pisan sampun lenggah wonten madyaning Puraya Agung ing mangka katur dumateng sang duta pamethuk kadang pisan panjenenganipun Bapak Eko Prasetyo Pak Eko sekalian garwa monggo kasuwun Jawa Tahta rumiyin kanthi megugati lajeng mangke madal pasilan ngombyongi rawuhipun pisan kekalih pinahargya monggo Dimas Sigit panembrama rawuhipun pisan kekalih pun pisan sarimbit kemeja saking Sukoharjo pun manembrama sarung jagung pelok barang monggo Mbak Rini
Bapak Eko Prasetyo kan garwa sampun tumuju wonten madyan wisma pangratunipun kadang pisan nggih panjenenganipun Bapak Sukamto miwah Ibu Wayuning umpami kawijining pangandikan monggo Bapak Sukamto monggo Mbak Yu Wayuning panjenengan kekalih kula aturi panjing wonten madyaning Puraya Agung isthaken dawuh Sang Duta matur sembah nuwun Kang Mas Eko Prasetyo monggo kadang pisan kula dherekaken panjing wonten madyaning sasana mulya isthaken dawuh Sang Duta. Bisa nawati wadya saka Sukoharjo Rawuh ya dipethuk saka kene bune kula ingkang sowan Bapak Suyono monggo kadang pisan Bapak Kamto monggo Mbak Yu abot pancen bener kandamu urip iku mung eling lan tekon manembah marang Gusti kang paring dateng pundi paranipun tan wurung madhep yuwang tan karoso tan kanyono sinawung sarung jagung pelok barang pisan kekalih sampun manjing wonten madyaning Puraya Agung nggih panjenenganipun Bapak Sukamto miwah Ibu Wahyuning mijil saking Gentan Baki Sukoharjo Makmur Jawi Tengah sampun jangkep pahargyan kalenggahan menika duh para tamu Bapak Eko Prasetyo monggo kasun lenggah malih kalian kang garwa wonten sasana palenggahan matur sembah nuwun Bapak Eko Prasetyo sekalian garwa ingkang sampun kepareng mertuwe pisan kekalih para tamu kakung putri sasampun pisan lenggah sampun jangkep pahargyan monggo yen sami kula dherekaken ngenepaken raos ngeningaken pancandriya sawetawis daya-daya waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an tumuli kawiwitan katur dumateng panjenenganipun Raka Mas Harsono monggo Mas Harsono kepareng manjing sasana pinanci kepareng maosaken ayat-ayat suci Al-Qur'an wekdal sak cekapipun monggo Mas Harsono kula aturaken cik أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
قوامون على النساء بما فضل الله بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا صدق الله العظيم
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.